Dumateng panjenengan Al Mukarom Bapak Kiai Cawaludin wekdal panggenan kulaturaken. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang banter. Oke, kula tak derek urun donga sing jawab salami buanter utange lunas. Panene tambah melimpah. Amin. Sing wis dibujuk iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hadirin muhtaramin, para alim, para ulama, Bapak Kiai Sururi, Bapak Kiai Sujari ingkang kawula hormati lan kawula taati, Bapak Kepala Desa ingkang kawula taati, seluruh hadirin hadirat, wabil khusus dulur kula Mas Ma'ruf dan seluruh jajaran pengurus napa nih TPA ke-15 nggih, tempat pengajian Al-Qur'an nggih. Tempat pengajian Al-Qur'an sing sampun 15. Muga-muga anane acara telu niki kula sampean sedaya diparingi Allah rahmat, diparingi Allah hidayah, saged terus nguri-nguri Al-Qur'anul Karim. Para rawuh sadering kula matur, mangke nek panjenengan krungu swara basane rada kurang tata, saderenge kula nderek halal lan ridhone, nyuwun agunge pangaksami. Soale kula niki Jogja coret. Tinggal ten Jogja, tapi asline Jawa Timur etan. Dadi rada pating pecotot nggone cara basa niki patek boten saged. Al-Qur'an niku penting. Sangat penting. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Afdalu ibadati ummati ba'da salati qiraatul Qur'an. Sautama-utamane ibadane umatku sak rampunge salat niku maca Al-Qur'an. Anane TPG ning kene iki paling menarik kula ningali ketuwo niku tempat pengajian Al-Qur'an. Nek ten pundi-pundi kan taman pendidikan Al-Qur'an. Lho iki tempat ngaji. Napa to tempat ngaji niku? Panggone menungso ngasa jiwa. Pengajian panggonane menungso ngasa jiwane supaya jiwane anteng tetek ngadep marang Gusti Allah. Lewat napa Al-Qur'an. Tur kok ketepaan ten mriki niki panggone ning daerah gunung. Daerah gunung. Kula eling kemutan setunggal ayat ngeten. Lau angzalna hadal Qur'ana ala jabalin lara'aitahu khasyian mutasaddian min khasyatillah. Lho kok nggone nang kene? Critane pripun niki? Biyen Kanjeng Nabi Muhammad kali Sayyidina Abu Bakar, kali Sayyidina Umar, kali Sayyidina Utsman niku nate cangkruan ten Gunung Uhud. Cangkruan gunungi horek. Rek horek gunungi. Lho Kanjeng Nabi matur, ten tafsir dijelasaken. Mature pripun? He gunung, aku Muhammad. Aku utusane Gusti Allah. Aku makhluk sing diutus karo Allah dadi rahmate semesta. Tur nang pinggirku ana Abu Bakar As-Siddiq, sahabat sing tak senengi, tak cintai. Enten melih Umar bin Khattab, enten Utsman bin Affan. Sampean gak isin tah nek horeg. Lho ngoten niku gunung langsung anteng. Gunungnya langsung anteng. Mulane ayat niku wau ngendika gunung niku nggih enggak ada potensi khusyuk khosyian.
mutasaddian nggih saged bubar pecah belah gunung niku. Ten Al-Qur'an kata jabal gunung niku disebut karo Gusti Allah peng 6. Peng pinten Ibu? Peng 6. Nek jamake jabal jibal niku disebut kalih Gusti Allah peng 33. Peng pinten? Peng 33. Dadi gunung karo Allah ten Al-Qur'an 6 tambah 33 dadose pinten? 39 kali kata. Lah ten mriki kok enten tempat pengajian Al-Qur'an. Wau diparing pengantikan kali Mas Ma'ruf, Pak Lura kali yai juga nitipno anake ten mriki niki kok ya napa kok ten ngene gunung niki kok nek sampean ningali nggih ten tanah Jawa niki. Kata para wali, para alim, para ulama niku dimakomno ten ngene ndukur gunung-gunung. Nek mbiyen Kanjeng Nabi matur ngono gununge anteng, nek sakniki kira-kira kula karo sampean matur, "He gunung, aku kiai, aku ustad. Kowe aja horek." Kira-kira horek napa terus mandek. Mboten karuan. Lho niki lho. Enten tempat pengawasan pengajian Al-Qur'an ning wilayane ning lereng-lereng gunung ngeten niki nyambung karo ayate Gusti Allah. Nek gunung iso khusyuk, menungso nih kudune sing urip nang gone jero ne gunung nang pinggirane gunung nggih saged khusyuk. Khusyuk maknane napa? Madhep mantep maring Gusti Allah. Manut kali para kiai. Manut para alim ulama. Sampeyan pun atlok-alok, pun melok-melok. Wong-wong sing agamane nang kota-kuta. Kula wong kuta tak cerita. Sing didukno karo Kanjeng Nabi Muhammad, diukur karo Kanjeng Nabi Muhammad, melok dawuhne Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih Islam-Islam teng desa-desa ngeten iki. Mulane sakniki sing sae kudune mendesakan kota. Bukan mengkotakan desa. Dadi kutha niku kudune sakniki didadekno desa. Diukur napa? Kanjeng Nabi dawuh. Sapa menungsone sing percaya karo dina akhir karo Gusti Allah, fal yukrim dhaifah. Maka mulyaake tamu. Niku anane ten desa napa ten kutha jajal? Ten desa. Wong kula wau lenggah ten mriku sik lagi lenggah teh metu, gedang metu, roti metu, keripik metu sembarang kalir metu. Ten kutha mboten. Mboten. Lho niku lho. Nek diurut ditukno kare dawane Kanjeng Nabi sing maduk niku Islam ten ngeten-ngeten niki ten desa-desa niki. Mula jenengan pun sampe lho gaya ya kono. Lho keren nggih. Lho kelambine apik nggih. Ampun niku. Duduk niku ne. Waduh jubane sae nggih. Ketokane gagah mboten. Nek diukur karo dawane Kanjeng Nabi nggih ten desa niki. Islam di pedesaan lah yang membuat di Indonesia niki Islam dadi subur makmur. Sing kepindho diukur meneh. Nek mau mulyake tamu, sijine fal yukrim jaraahu. Mulyake tanggae. Nang nang kutha niku nek ana tanggane mbangun omah neng-nengan nek mboten dijawil dijarno kecuali diundang nek mboten ketijarke. Ten desa jajal. Ana tanggane bangun omah, ana tanggane bangun opoh ngoten lak melok gotong royong. Ten jaten ngoten mboten? Lho niku. Padahal gak melok manggoni, tapi melok gelem urun keringete, urun tenagane, urun pikirane. Lho niku ten desa. Kota mboten enten. Kota nafsin-nafsin ribet mawon. Umek mawon. Ngeten desa niki mergo napa? Umat Islam sing ten pedesaan-pedesaan ngeten niki diwarisi
kali para kiai-kiai sing mewarisi ilmu ne Wali Songo. Saman tingali pesantren niku sing kathah manggone teng desa-desa. Nang kota jarang ana pesantren nang kota niku kathah sepi dina niki. Teng desa-desa. Lho wong desa kok iso ngecakno tenanan niku pripun? Merga menyadari ngerteni nek ilmu niku warisan. Al ulama warasatul anbiya, ulama pewarisi para nabi, ilmu niku warasah. Dina niki sing kata ilmu niku dirasah. Niki penting. Dina niki dirasah pembelajaran. Mulane sampean tingali. Ten kampus-kampus kula nggih kuliah. Ana wong sarjana munggah dadi engko sampai dokter profesor. Ilmune akeh. Tapi ketika mereka mengalami sesuatu yang menggoda hawa nafsunya untuk membuat kesalahan, ilang kabeh ilmune. Ukurane napa? Coba ngeten. Nek wong lulusan kampus, dokter, profesor, sarjana, korupsi gelar profesor, dokter, sarjanane mboten ilang. Merga napa? Ukurane mong ilmu tok. Dirosah tok. Tapi ten desa-desa nek ana rama kiai, ana wong diceluk Gus, ana wong diceluk Mbah, nyolong mateni uang, kira-kira gelar kiai ini tasih enten napa mboten? Diicali kali wong kampung. Niku bedone warisan. Lah kita diwarisi oleh para wali yang hari ini diteruskan oleh para kiai. Ten gone napa? Nahdlatul ulama. Ten kiai-kiai sing sarungan ngeten iki kok kiai-kiai tergajeng ngeten ngapunten. Sing ketokane kopiane kelutuk ngoten niku. Gak iso gaya jas-jasan kurang sae. Tapi wong lali, nek wong sing modern ngomong ngene iki. Loh, kiai-kiai kae desa, kiai-kiai kae tradisional, gak ngerti cakrawala dunia, gak ngerti dunia jare sapa. Kiai-kiai ten pesantren sing diarani desa, tradisional, wis gak karo-karuan koproe sak piturute, niku paham dunia. Sangat paham dunia. Kok ngoten? Lah sing dikaji Ihya Ulumuddin Imam Ghazali uripe ning Baghdad. Ngerti situasi kultural sosiale Baghdad, ngerti para kiai niku. Melajari kitab para ulama teka Uzbekistan, Samarkand, Ibnu Abdul Azhar Kandari. Dadi ngerti kiai, masih gak dolan rono ngerti. Ngerti piye Islam berkembang nang gone Andalusia, nang Maghrib, nang Maroko ngerti. Ten pundi-pundi ngerti. Mergo ngaji. Jiwane diasah. Duweni media kitab-kitabe para alim, para ulama. Lah sing modern-modern niku nggih mboten. Sampeyan ngerti Eropa, ngerti teko endi? Google. Ketik ngono kuwi. Tapi gak ngerti jurune kaya napa. Niki penting. Mangkane alhamdulillah enten TPQ sing jenenge pengajian wis ampuh tenan. Biasanya taman pendidikan, tapi niki pengajian. Dadi muga-muga sing diarani pengajian niki sedaya anak murid ten gene TPQ Darussalam niki jiwane keasah. Muga-muga Darussalam niki mung gak dadi jeneng TPQ tok, tapi dadi Darussalame Desa Kembang Sari. Lho ngaji niku warisan nggih. Niku nek ten cerita-cerita pondok kata. Mergo ilmu niku warisan. Kata cerita santri zaman mondok niku gak dong napa-napa. Kata. Tapi mule-mule dadi kiai. Adabe didisikno. Pinter urusan kari ten pondok niku. Enten cerita. Enten santri niku mondok ten kiai sepuh. Mboten saged ngaji blas, mboten saged. Wis 10 tahun munggah niku gak iso apa-apa arek iki. Koncone nang gone pinggir ngapalna Aqidatul Awam. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi daimil sak piturute. Sing nang pojok kono ngapal nahwu. Wa umahum ya umahuna anta antum antum anti antum antum nana nahnu lau lau malakum la sak piturute. Sing rada pojokan maneh mendene ngapalna Quran.
innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa fa ammal ladzina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masala yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira wa ma yudillu bihi illal fasikin. Eta tak kowot akhire matur ten Romo Yai. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam Kang. Ana apa? Yai, kula tak matur. Arep matur napa sampean? Lho nek santri ngedep kiai niku wedi, Pak. Gak wani ngeten mboten wantun. Mangkane nek tukang pijet nang pesantren ujane laris kudune. Nek ngaji ndungklu, ini kene bengkong kabeh niku. Santri niku mboten wantun. Meneng mawon. Ampun Yai. Lah ya napa ngomong? Matur bocah iki mau. Yai. Kula niki wis mondok 10 tahun lebih, Yai. Kula tak wangsul mawon nggih. Loh, kok mulih ana apa, Kang? Ngeten, Kyai. Mangke nek kula medal duki pondok mriki, pondok TP iki Darussalam ngono. Medal teko Darussalam gak iso ngaji. Mangke sing isin sanes panjenengan Yai. Sing isin panjenengan ngapunten sanes kula ya. Menang mawon Kyai. Aja gak usah mulih. Mboten Yai kula tak wangsul mawon kula mengki kuwatir ngisin-ngisin panjenengan niki santri sing sadar bodho tapi duwe kesadaran. Gak wis kon nang kene wae. Lho pondhe kaya bengkel, Pak. Barang rusak dilebokno bengkel. Sepeda rusak dilebokno bengkel. Sepeda motor rusak dilebokno bengkel. Mobil dilebokno bengkel metu apik mana? Iku pondok. Nek saiki mboten kata pondok ngoten niku sing kata dealer. Sing wis dadi dol kiwa tengen sak piturute. Wis akhire dimaturaken kalau kiye ngeten. Kang, kowe gak usah mulai ya. Aku wis tuwa, aku wis sepuh. Ben dina aku oleh undangan ngaji rono rene. Kowe tak jaluki boncengno aku sepeda pit. Soale nek aku saiki wis nyimpak sepeda dhewe niki mboten kuat. Meneng ya, santrine mboten jawab. Kang, nggih Yai ampun. Piye gelem sampean? Nggih purun Yai, purun. Purun, purun. Akhirnya benjing ini derek kiai ini mangkat budal ning Bangsari budal mana yang ada di desa nanti yang ada di Poroh yang ada di Demak yang ada di Magelang yang Semarang ngepit lho ngeten niku santri sing jarine bodoh niku angsal barokai kiai angsal barokai guru angsal barokai wong alim wong ulama nek kiai ini pas ngadek nanggone podium ngeten niki dhe'e ndongok ning nggone ngarepan delok mawon barokah ngoten niku diparingi hafal Bapak Ibu. Dadi ceramane Mbah Yai dhe'e hafal. Hafal mulai mukadimane, isine, dalile sacara jelasnone hafal sedaya. Barokahe taat takzim karo guru. Saking senenge atine niki saged ngafalno, saged hafal ceramane kiai ning kamare nggih jas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceramah kanca-kancane Kang, Kang gayamu. Semangat. Suatu hari ning toilet bocah kae nirokno ceramane Romo Yai. Kiai krungu. Lho, iki lak ceramahku iki. Iki sapa ya iki? Kurang ajar bocah iki ning kamar mandi kok ambek maca ayat-ayat bareng ngono. Ditenono kowe ya tak kerjani jare Romo Yai. Jare Yai ning kapan tak kerja nih kowe. Dadi nang kamar mandi dalil dhek maca ayat, maca hadis ngoten. Saking semangate pancen wong bodoh mek hafal tok. Celuk Kang, nggih Yai, yuk mangkat ngaji ning gone Bangsari. Nggih Yai. Budal numpak pit kiai ini dibonceng. Melaku tekok tengah-tengah kiai ini mulai akting. Kang, Kang. Mandek ya. Loh, enten napa iki? Bon mandek sik wetengku lara iki aku nek diterusno ngaji ketokane gak kuat Kang wetengku lara
ayo balik ae nang pondok. Wis nggo bapak sing ngaji ning gone kono cek diganteni wong liya. Mesti ana sing ganteni. Wong jenenge santri polos ngoten iki ngomong, "Ojo yai, nek sampean balik eman berkati." Meneng ya ini. Oh ngono ya Kang. Oh. Tapi weteng kula ora Kang. Wis balik mawon. Ojo yai mpun-mpun. Lah ngopo? Oh eman amplope ya. Meneng are. Wis budal mawon. Ya. Melampah maling. Jarak mulai cedek tekan nggon pengajian acting tambah nemen ya ini. Kang mandek. Mandek dong, mandek le. Enten napa yai? Aku wis gak kuat temen iki. Mending mulai wae ning pondok. Mboten yai. Ya wis nek kon gak gelem bali, berarti kon kudu ganteni aku munggah ning gone podium acara pengajian mengko. Loh, gemeter lari ini. Wong pancen gak esok apa-apa arek me hafal tok. Ojo yai, pun mboten purun, kula mboten wani. Gak aku ngrungokno kowe ning gone kamar mandi ceramah persis karo ceramahku. Berarti kowe iso, wis kuwi gawe munggah nang panggungku. Arek santrine muni nggih pun nek ngoten wangsul mawon yai nggih. Sakniki pun wangsul mawon cepet-cepet e. Aja, Kang. Lah ngapa yai? Eman berkati. Arek bingung yai ini. Wis kuwi kemeceren arek niki wau. Dipeksa akhire. Wis kudu gelem. Nggih pun wah mulai ngontel wis derewedhek kemringet ngoten iki wong santri nggih. Bonceng ke yai cedak tekan pengajian kon mandek karo yai ini. Mandek enten apa mele yai nek mulbu nang pengajian kono kelambimu kaya ngene iki wong gak percaya. Saiki ganti sandengan karo nggonku. Kaosmu coploken, kelambiku gawien, kopi aku karo surbanku gawien. Ngoten yai gak mboten wonten gerder ngeten iki lari ini. Pun gawe nurut wong santri yo gak nurut nggih. Akhir turuti. Dibuka kelambine wong santri, wong santri rada nakal, bodoh tapi nakal, bodoh tapi tak dimi temen karo yai. Yai ngapunten yai, kaos kula niku serang minggu kata umbah. Batin iki yai niku kurang ajar arek iki. Kok ya kaya ngene santri. Wes tukeran kelambi. Ngoten iki yai ini matur kon nang buri aku sing ngontel pite tak bonceng teko ning gone pengajian kono. Mlaku. Begitu tekan nggon pengajian, ban sering ngerti. Wah, kok kiyaine kok teko, kiyaine teko. Lah sing Kang santrimu disemanggakno temenan. Wong gawe surban nggih klambi api. Kene monggo-monggo. Wayai, wayai, wayai. Lah kiyaine sing asli diusir karo banser. Kono sepedang parkir ning adoan kono. Lah ngoten niku. Wong banser nggih kadang-kadang ngoten nggih boten napa-napa. Wong ten kerapiak niku ten crito basa hal mahfud. Waktu muktamar niku diusir kali banser. Boten ngerti niku bahasa hal. Ngapunten bahasa kan nggih, sederhana ngaten niku cangkruk. Begitu arep acara mulai, banser ngerti kon ngalih. Mikir. Lah niku ya isa hal. Ora ngerti. Wong kula ten kene mau tak mareng Jombang niku ketemu banser tuwa. Cerita niku masyaallah seneng ngrungokane. Kula niki Mas nggih. Dadi banser niki selalu jaga muktamar kanjeng. Oh nggih Mbah kula ngoten. Muktamare mek peng loro tok Mas. Ten gone Jombang Kalerboyo. Wah aku menang wae iki muktamar peng 33 lah kok kene jare peng loro tok. Tapi semangat lho niku banser. Ngene lho cerita banser iki kata. Enten cerita Gus Im. Adine Gus Dur. Niku enten gitu yang banser ngoten niku kepingin nyambut gawe gak tidur ten Jakarta sewan ten Gus Im. Gus asalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula niki pun dangu mboten nyambut damel Gus. Lah terus mbok kula kek ana modal lah Gus gawe nyambut gawe. Ya wis kon kepenginmu apa? Dadi sopir Gus. Oh ngono ya. Dikei dhuwit 1 juta. Nggih, gawe sinau nyopir, nggih. Medal tekan me Gus Im. Sak wulan bali mali. Tengene Gus Im jadi rada nakal kanca-kanca banser kadang-kadang iki. Gus, lho, lak wis tak kei dhuwit 1 juta wingi. Enggih Gus ngapunten. Wingi sak juta tak gawe sinau maju tok mundure gorong jarene ngono. Lha niku kanca-kanca. Pun akhire Kang santri wau ngaji. Kiyaine ngrungokno karo berbesmili, ya Allah.
iki to santriku sing wingi matur ten kula jarine bodho gak iso apa-apa jebule nang dhuwur panggung para hadirin para hadirat bodho seneng ngrungono dek ya Allah nangis kiai seneng ceramah mari ceramah medun wis disuwangi mondol-mondol digawani sembarang kalir barokane kiai arep nangis kiai ini lajeng diceluk Pak Lurah arep mule kiai sing kiai sing santri mau rene Pak Lurah ya yai mriki kiai enten napa kok Pak Lurah anu ngeten ten gene kula niku enten perkara bab gawat niki bab fikih. Wah kiai ini seneng batin kiai modar kon gak iso jawab kapokmu kapan kon ngoten niku ngeten lho ngoten niku angsal dalam teko Allah santri nih wah nek perkara ngoten niku Pak Lurah pun sing jawab kula. Lah sapa? Lah niki sing jawab batine kiai ne jan kurang ajar arek iki. Ya dijawab karo kiai ne masalahnya selesai. Begitu wangsul pondok nangis geru-geru njaluk ngapura ten Rama Yai. Ya Allah Yai ngapunten. Ngapunten saestu. Sampai dek iki nyiir-nyiir ngoten niku. Manana nasmerep. Man ana man ana laulakum semua bu kaifa ma hubbukum kaifa ma hawakum kula niki duduk sinten-sinten kula niki sinten yang buat panjenengan para guru para kiai piye kok gak iso cinta karo panjenengan piye kok gak kepingin sarang-sarang kali panjenengan nangis bocah iki mau lho kiai ngoten niku ningali santrine sing mau matur bodoh gak iso apa-apa jebule disenengi wong akeh diparingi bisara mondol-mondol karo nangis matur kang santri aku selama urip ngaji rono rene gawe klambi iki gak pernah angsal barokah kaya ngene iki lho kok dadak ketika klambi iki mbok gawe kang kiwa tengen sampai sembarang kalir niku Buk, klambi iki gawe kowe. Pek tak ridhani sampean ilmu sing tak duweni, ilmu sing tau tak sinaoni dadi nanggone awake sampean. Niki warisan. Niki. Mulane ning tanah Jawa niki gak ben-ben. Logikane niki angel. Bedoh karo wong sing sekolah nang Jawa Barat ni beda. Lekane benten. Wong nang Barat mereka nek ujian kudu sinau mempeng. Nek ten Jawa mboten. Arep ujian bolpene digonang kiai. Lha niku wong Jawa. Khas niku. Arep ujian bareng-bareng pensile digoten kiai. Malah istighosah, malah ziarah kubur. Niku khas mriki. Bingung lho ngoten nggih lulus lho kanca-kanca niki. Benten cara berpikire. Lho niku. Lah Al-Qur'an niku sadurunge kula kali sampeyan cinta, kudu ngerti asmane Gusti Allah. Diringkes Al-Qur'an niku ning nggone Al-Fatihah. Al-Fatihah diringkes malah ning nggone kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sak mangken kata sing wani-wani maca Al-Fatihah ngilangno bismillah. Langsung muni Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Loh, gak ngerti jenenge kok muji-muji. Kata sing kong selet gara-gara niku. Loh, Bismillahirrahmanirrahim gak diwaca, langsung Alhamdulillahi Rabbil Alamin diwaca. Mboten dadi. Uang niku nek arep muji kudu kenal dhisik nggih napa mboten? Jenengan gak mungkin muji Pak Lurah nek mboten kenal Pak Lurah. Jenengan gak mungkin muji Mas Ma'ruf nek mboten kenal Mas Ma'ruf. Bismillahirrahmanirrahim niku gak diwaca langsung dipuji. Dadine wong ing kaku-kaku. Mboten paham. Niki mergo TPQ kita ngaji Quran sithik mawon. Senawi Al-Bantani Al-Jawi Seiksan Jambes Tensiro Jutolibin Jabarno Bismillahirrahmanirrahim
Ten kitab Marakil Ubudiyah nggih wonten penjabaran itu. Enten ba sin mim alif lam lam ha. Sadurunge Ar-Rahman Nirrahim. Enten 19 huruf hijaiyah ten kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Iki penting. Wong maca Bismillahirrahmanirrahim niku mesti oleh keberkahan apa wae. Panjenengan arep madang maca Bismillahirrahmanirrahim oleh warek, oleh berkah. Ana wong mangan gate Bismillahirrahmanirrahim olehne warek tok berkane ical. Bak sing pertama niku birullah. Kesayan bagi Gusti Allah. Wong nek kerep maca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diresapi terus kaya maca Quran nang TPK kate ngaji dimocokna Bismillahirrahmanirrahim nek angsal barokane Bismillahirrahmanirrahim menungso iku dadi apik. Kok ten desa ngeten iki? Dadi apik. Diapiki Gusti Allah, diapiki menungso liya, diapiki makhluke Gusti Allah lintune. Angsal birullah. Lah menungso niku nek wis apik munggah nang kalimat sin sitrullah oleh perlindungan saking Gusti Allah. Gak mung kuwi, jenengan nek apik karo tangga karo kanca ya dilindungi karo tangga karo kanca. Bismillah, bak oleh keapian, oleh perlindungan. Wong nek wis bak karo sin mesti mim. Mahabbatullah, dicintai karo Allah. Wong nek apik dilindungi tanggane, dilindungi kancane mesti dhewe dicintai. Nek wong dicintai mesti dilindungi. Niku bismillah. Nek pun oleh mahabbane Gusti Allah, oleh cintai Gusti Allah, sampean dicintai karo masyarakat, sampean juga mencintai masyarakat, mesti mungganang huruf alif ulfatullah sampean duwe kelembutan ati. Mulane nontok romo kiai ini mboten nate keras-keras, mboten kaku-kaku. Lembut-lembut ngoten. Mboten enten romo kiai kuwaku kasar jarang. Alus-alus, enggak ada ulfatullah, enggak ada kelembutane. Sampeyan saged bayang non sin wali songo pripun? Ngedepi bangsa Jawa sing ampune gak karo-karuan. Wong Jawa ni ampune gak karo-karuan. Niku gak ngambil kekerasan. Boten. Lewat tradisi seni kebudayaan sing wonten dileboni, dicuntui. Ora didalili tok. Melayu wong Jawa. Diuri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong Jawa gak ngerti. Mergo para wali duwe kelembutan, duwe mahabbah, duwe perlindungan, duwe kesayan keapian digolekno padane. Oh nek wong Jawa gak ngerti innalillahi berarti diganti kalimat melok Jawa, wong menungso urip pojok lalisan kang paran ing duma dicara Pak Lurah mau kula kalih semen mesti bakal mati. Duh niku nek gak nggadahi bismillah ten awake mboten saged wali songo nggadahi. Wali songo enggak ada diurui menungso iku kudu ngerti teko endi ning ndi tur bakal ten pundi. Mergo paham para wali niku tugase nyelametno menungso sakake-akehe madhep maring Gusti Allah. Dadi nek nyelametno menungso sakake-akehe ngejak nang dalane Gusti Allah mboten keras-keras, mboten kasar-kasar, alus para wali. Wa dingendhekake liwat syair, lewat tembang-tembang. Niku gawe nane wali songo zaman Majapahit dereng wonten. Majapahit aja ada dua, satu kakawin, yang dua kidung. Niku sing isok moco mung bangsawan bapak ibu, wong keraton, wong jobo keraton mboten angsal moco. Wali songo ngerti lho iki kok sing pinter mek wong jero keraton tok, golongan gusti, golongan jobo keraton kawula gak ngerti. Tiga ana tembang-tembang. Tembang mocopat sing damel Sunan Derajat. Artose menungso urip nek kepengin inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, balik ngersane Gusti Allah, mergo kula karo sampean niki asline penduduk surga, kudu ngerti sangkang barning dumati. Tiga ana tembang mocopat, menungso urip kudu ngerti, kudu iso maca barang pat.
Nek ngerti maca barang papat insya Allah mbak neng gone Gusti Allah mboten kesasar. Makanya tembangnya enten 11. Sing pertama masku mambang. Ruh mudun neng gone rahime ibu. Terus onok mitoni disyukuri diselamati diwacana surat Yusuf cek anake kok ganteng, diwacana surat Maryam cek ayu. Bar tembang masku mambang munggah tembang mijil anake wis lahir nek lanang dibelena wedhus loro, nek wedok dibelena wedhus siji. Rampung tembang mijil munggah maneh tembang iki nanti. Dilebokno TV Darussalam, diulang ngaji, diuri akhlak, diuri adab. Man la adaba lahu la dina lahu. Nek menungso ora ditata krama, ora duwe adab, ora duwe ilmu. Paling penting adab. Dikanti-kanti diulang, dingajeni teng nggone Darussalam mriki. Bar ki nanti munggah tembange Asmaradana. Arek wis mulai ngerti lanang ngerti wedok, pengin pacaran tertarik lawan jenis. Mung wang munggah tembange sinom sih. Arek dadi nom. Nek wis enom gak diulangi ngaji susah. Saman tinggal di TV, tawuran antar pelajar nggih mboten? Kathah. Ten kota-kota nika tawuran antar pelajar iki koyo menem koyo ngombe obat. Bendina, beritane enten mawon. Bocah wis sinom wis enom ya angel. Mergo wis munggah maneh tembange kok Asmaradana wis ngerti pacaran saya angel maneh. Wong pacaran kok nggih. Nek jari lagu ni gomblo ta iku cing rasa coklat iku tembangi wong Asmaradana. Nek wis seneng demen temenan munggah tembangi gambuh lanang wedok dadi bebojo munggah tembangi dandang gula. Nek oleh bojo sing api sing soleh sing soliha oleh gulai. Tapi nek oleh bojo sing boten soleh boten soliha oleh dandang pahit gosong ngoten niku. Wong nek wis mengerti, mengenali pahit manisnya kehidupan, munggah tembange jeneng kembang durma. Dia mulai mendharma baktikan apa yang dia miliki. Dia mendharma baktikan sing duwe ilmu ya aweh-aweh ilmu, sing duwe duit ya aweh-aweh sedekahe, sing duwe tenaga ya aweh-aweh tenagawe, sing duwe kuasa kaya Pak Lurah ya aweh-aweh kebijakane gawe ngurip-ngurip li ila li kalimatillah. Tembang durma. Toto tenan. Nek menungso wis tembang durma gak iso bekti nang gone Gusti Allah, gak bekti nang menungso ngati-ngati. Titik maneh tembange munggah megatru. Copo te jasad karo ruh ning alam dunya. Nek wis tekok kene wis kangelan menungso. Mergo munggah titik tembange pocong menungso dipocong. Suluku-suluku bathok wis mati. Dilebok ning gone alam kubur niku gawenane para wali. Maca barang papat. Muhammad niku huruf papat, mim ha mim dal. Ahmad niku papat. Alif salat, ha ruku, nang gone kitab Dzakirul Akbar. Mim sujud, dal lungguh meneh. Papat mele. Sahabat utama nggih papat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali. Malaikat utama nggih papat. Maca barang papat. Luang Jawa diliwat to ngoten niku kali para wali. Merga para wali duweni bismillah ten awake ngeten iki. Nek wis ulfatullah lam latifatullah luwe alus maneh munggane nang huruf ha hidayatullah. Wong iku mesti iso ngekei petunjuk ten sinten mawon. Nek wis bismillah wong iku mesti duweni sifat ar-rahman. Dadi gak langsung ar-rahman sik. Nek wis Ar-Rahman mesti Ar-Rahim. Iki penting. Jadi manjinge menungso duweni kalimatul bismillahirrahmanirrahim. Eden cerita Sayyidina Umar bin Al-Khattab niku duwe surban tulisane bismillahirrahmanirrahim. Sopo wae sing gawe nek ndase ngelu mesti waras. Dititipno ning gone banyu disebul disuwuk dadi obat. Dititipno ning gone bancaan, ning syukuran, ning nyadranan dadi barokah. Daginge getene dipangan. Jadi barokah kena titipan ya bismillahirrahmanirrahim. Lha niku para wali. Lah niku sing mewarisi nggih Islam-Islam sing nahdlatul ulama ngeten niki pewarisi para wali. Diwarisi Islam, diwarisi negara. Lah sing nglestarikno nggih ten desa-desa niki. Kutha kalah. Mulane penting sak niki
kutoh iku kudu didadekno desa. Nyuntu desa. Ampun kualik desa nyuntu kutoh banget-banget boten. Mereka harus belajar ke desa. Iki penting. Karena nek ditukno, dicakno karo dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad niku ketemune teng desa-desa wae. Lah niki Quran. Kok tepaan maula angzalna Quran niku didekek ning gone gunung-gunung boten kuat. Sing kuat nampi Al-Qur'an Kanjeng Nabi Muhammad. Lah sing nerusno Al-Qur'an iku para ulama. Para ulama napa sing duweni yasallaha, sing duweni wedi ning Gusti Allah. Ngwarisi Al-Qur'an tuh Kanjeng Nabi Muhammad. Diwarisi mana kalau para kiai, para kiai, para kiai. Abot dadi kiai niku jenengan tangget para kiai ngajeng niki. Ngeramuti umat, dongakno umat, nirakati umat. Kadang sing didongakno ditirakati gak kerasa. Karo kiai kurang tata krama adabe kathah dina niki. Malah canom cilik-cilik niku wa Allah. Ngilokno para kiai sak karepe dhewe. Ana kiai sepuh tindas-ndasno barang. Ana kiai sepuh disewalah salahno sak karepe dhewe. Mboten gada adab penting. Muga-muga dalu niki kula karo sampean mergo barokane Darussalam, barokane tempat pengajian Al-Qur'an niki. Desa Kembang Sari, Desa Jaten bener temen dadi Darussalam. Nek Jaten dari Darussalam, Kembang Sari dari Darussalam, mugoh nulari Temanggung dari Darussalam. Nek Temanggung dari Darussalam, mugoh-mugoh Indonesia nih, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang diwariskan oleh para kiai kepada kita semua, saged dari Darussalam. Mboten main-main. Terakhir nih, Indonesia niku merdeka ning bulan Ramadan tanggal 9 Soekarno niku perayaane Soekarno niku enten wong Belanda nulis namanya Rikles niku mangan sate ning pojokan Bapak Ibu. Jare Soekarno diwancar, "Yo iki aku merayakan kemerdekaan Indonesia." Tapi dunya gurung ngakoni. Dunya gurung ngakoni. 17 Agustus 45 niku pas tanggal 9 Ramadan dina Jumat pas niku dunya gurung ngakoni. Londo malah teko, Sekutu malah teko. Lajeng Bung Karno ngutus utusane ning gone ramai hadratus syaikh masyarakat tentu buireng mereka. Mbah Yai, Mbah Hasim, iki pripun hukume? Nek ana wong perang gak mbela Gusti Allah, gak mbela Kanjeng Nabi, gak mbela Al-Qur'an, tapi mbela tanah air hukume ya napa? Mbah Hasim ngelempakno kiai-kiai sedoyo dikumpulno. Rembuk musyawarah akhirnya muncul sing jenenge resolusi jihad Mbah Hasyim Asy'ari niku NU mempertahankan Indonesia santri niku ten Surabaya mereka perangi darah tumpah kula wong Surabaya sampean nek ngerti critane masyaallah pas zaman perang sakmono kula angsal crito niki sak dalan-dalan sak enggon-enggon niku warnane abang Bapak Ibu. Jembatan Merah diarani Jembatan Merah mergo kebak getih. Niku mboten perang, niku tawuran masal. Kok perang ya nopo? Sekutu mengatakan Jenderal Robinson, Jenderal Malabi di Singapura, selama 3 hari akan saya bumi hanguskan Surabaya dari darat, laut dan udara dengan perlengkapan yang sangat lengkap. Lah kaum santri wong desa sing teko Temanggung kene iki teko mbake parak niku sinten? Mbake Subuh ngirim bambu runcing, senjatane mung bambu runcing. Mungsune tank, mungsune bedil, mungsune bom. Mboten wedi. Mergo napa? Hubul watan minal iman. Nek tanah air yang mboten tentrem, mboten ayem, pengajian ngeten iki mboten wonten. Nek tanah air mboten tentrem mboten ayem wong selawatan kaya Habib Syekh ngoten niku sak lapangan mboten wonten. Wong wayangan nggih mboten wonten. Mergo mbelani niku. Perang hubul watan minal iman sak niki dimulai diukrek-ukrek malih, diukrek-ukrek malih.
Lah mereka yang ngukur-ngukur niku hari ini memang tidak pernah merasakan berjuang mempertahankan tanah air Indonesia. Dadi kepin ngeroyok diganti dirubah sak karepe udele. Nek cara santri nggih mboten trimo. Karena santrilah yang mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Tidak hanya negara yang diproklamirkan oleh Bung Karno, tapi seluruh warisan-warisan leluhurnya niku kaum santri. Sampean saya menestaya ngeten iki. Makanya sampai dina niki wong sak donya gawok ndelok Indonesia niki. Lho kok malah wong kene iki sing digawe wong sak donya malah noleh rono kualik. Ten Australia, BCN Australia melampah Nadir Shah. Ten gene Londo NU nggih melampah. Ten gene Sudan enten NU. Ten Korea wonten. Ten Afghanistan dibentuk. Seluruh ulama datang ke Indonesia belajar ndelok Indonesia, ndelok NU budal ning PBNU kok ana Islam kaya ngene iki ya. Jamaahane gedhe, jamaahane akeh tapi sik rukun tentrem ayem negarane. Sementara waktu di negara lain di Syria dan lain sebagainya sing ngomong aku Islam doh perang saat niki Bapak Ibu. Lho niki lho wong NU. Sing jarine wong desa, sing jarine sarungan tok. Sing jarine kopro lan sak piture tapi sing bertahan kan kula sampean ngeten niki. Mangkane alhamdulillah kalau kala saya ditunggu kare para kiai, kare para ulama nang desa panjenengan niki. Kudu bersyukur. Nek mboten berat mengke. Lah ini loh, ini penting. Dadi nek kula kale sampean lewat Darussalam bengi iki ana akhirusana sing nomor sampe ten kene 15 taun iki harapane nggih niku wae sing kula sampeno sing kedua semoga kita semua semakin cinta karo negara niku tos kaya gak lali kaul luhure nggih tetep didongakno. Nek Pak Lurah mau ngomong ya apa nek lure kak didungakno nangis ya apa ngoten niku. Kemoga mboten. Lah mriku nyadaran gedhen-gedhen. Ana syukuran gedhen-gedhen lan sak piturute lan sak piturute. Niku bentuk panjenengan menghormati menghargai tinggalan para leluhur. Niku bentuke panjenengan menghargai menghormati seluruh warisan-warisan para leluhur. Itu penting sekali. Dan itu adalah bentuk kekuatan Islam yang sesungguhnya. Tenggon liyo angel. Kula kalih sampean ditandur cinta nang Allah, cinta nang Kanjeng Nabi, cinta nang para alim ulama dengan cara-cara sing beda karo negara liyo. Nggih cara kebudayaan, cara kesenian kaya kanca-kanca ngeten iki lan sak piturute. Mula kula menehi pesen ibu bapak sing semangat nek nitipna anak itu ngene tipiki muga-muga bocah cilik wau sing dikanti-kanti wau jiwane tenan-tenan kaasah kaasah cinta karo Gusti Allah, cinta karo Kanjeng Nabi, cinta karo para kiai, cinta karo negara ini sesuk iso mbangun negara gitu kok kanca-kanca cilik ngeten niki penak dadi santri wis nerima mawon arep-arep warisane para kiai. Saman arep-arep mawon warisane para kiai. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sahibul karam wal ijazah Syekh Al-Azhar bin Said Al-Akbar Sulaiman wa Jaakum Syekh Abdul Rahman Syekh Umar Syekh Abu Bakar bin Syaib bin Asnaf Fardul Dinim. Al-Fatihah. Para leluhur, para alim, para ulama ingkang jagani desa Kembangsari sedaya mawon firlam dunuba mentaqabal amalahum. Al-Fatihah. Baldat Indonesia aman aman. Al-Fatihah.
Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Gak sarang-sarang. Allahumma rahamna bil Qur'an واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا من وما نسينا وعلمنا منهما جهلنا ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سكاب استبع عليك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين. صل وسلم على سيدنا محمد بعدد أنواع رزق الفتوحات يا باسط الذي يبسط الرزق لمن يشاء بغير حساب وابسط علينا رزقا واسعا من كل جهات من هزائن غيبك بغير مخلوق فضلك وكرامك بغير حساب يا الله يا الله يا الله الجليل الأكبر ومحيبة على المخلوق بالأشهر عافنا شر من كل شر بحولك وقواتك بالقدرة في الأكبر بحق اسم الذي من الأكبر بسم الخليق الأكبر حرس ما خوض لقدرة للمخلوق ما الخالق كفا يا عين صاد حامم عين سين قاف وعنات الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم يا رب جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل وعليهم السلام. Ya Allah panjangan paringi Indonesia niki aman tentrem, ya Allah panjangan paringi desa niki Darussalam, ya Allah panjangan paringi sedaya masyarakat desa niki Darussalam, ya Allah kedamaian diijabah sedaya panjalna, ya Allah panjangan paringi barokah salam rahmat ning kene ya mulia mah lawan barokane mantul niki ya Allah tetek ibadah ning kene Ramadan ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Muhammad ya Muhammad barakati du'a la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma inna nas'aluka bismika alladhi maradika wa nas'aluka bismika alladhi as'aluka bi'ataita wa idataita bi'ajabta ya rabba jibril wa mikail wa israfil wa alayhi wassalam ya badi'u samawati wal ardi wa dhal jalali wal ikram ya jawadul jawadin wa akramul akramin ya rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisin la ilaha illa anta subhanaka إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kurang lebihnya aku mohon maaf. Bila itu berita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.